kowe munggah kayangan unjuk rasa marang para dewa nyuwun widodari Bathari Sri. Kowe unjuk rasa kena ning ya gene kowe kok ngrusak marang wewangunan. Tembungmu sugal, tembungmu kasar. Kabeh wewangunan ning Suralaya kok rusaki, kaca-kaca kok pecahi, ban-ban kok obongi karepmu piye? Dupi Paduka keparengi jawantah. Menawi patrap kula menika lepat sampun ngantos wigih ringa-ringa paring pidana dumateng kula. Sanadyan kedah cinemplungaken wonten ing Yomani kula mboten badhe suwala Pukulun. Prabu Janaka aja kaduk ati bela panampa Jawata ora bakal paring pidana marang titah ingkang ora darbe luput sarta dedosan. Marmane ulun merpeki kelawan jeneng kita Tarak Brata ing kene yektine mung bakal mundhut pirsa apa ingkang kita gayuh dene jeneng kita Yoga Brata ing tepining Kali Gangga Kulub. Pitorum kasliring samirana mbre sekar kadung kong ngaskan danyo maweh rarasananing driya Aduh Pukulun Paduka jimat sesembahan kula. Yektosipun maleh-waleh menapa mestinipun Paduka mboten kewran kalian jantraning lelampahan nanging gandeng Paduka andangu kalilan kula matur walaka. Nuwun sewu anggen kula Yoga Brata wonten tepining Kali Gangga sarimbit kalian Yayi Retnawati awit saking jibeking manah nadyan kula jinejer dados ratu ingkang wenang mangkreh tiyang sak negari mantili nanging gesang kula taksih ganjil sarta suwung tanpa angudang golek kencana wujud putra ingkang minangka panyambunging sejarah Pukulun. Pramila saking menika Pukulun kalilan kula cumadong dawuh tutur Paduka nadyan namung seklimah tetila badhe murakapi tumrap kasidaning gegayuhan kula Pukulun. Hong ilahe ngawik namastu namasidam. Prabu Janaka apa dene Retnawati ndak pundhut. Sing jejeg imanmu aja nganti kelangan kiblat anggonmu ngadepi kelawan abote lelakon ingkang kaya mangkene.
merga tekliwering kahanan mubah musik ing swasana kuwi ora awal saka pamerdine Hyang Agung Wuruhanana. Wuruhanana kulup yektine dewa. Dewa iku tansah ngijabahi apa kang dadi panyuwune titah, waton panyuwun mau lelandhesan kautaman sabdi suci ning panembah marang Hyang Agung. Sing tegese ngene Prabu Janaka. Ora suwe maneh ulun bakal tumedhak ing Marcapada manitis marang satriya pitataning jalma ingkang darbe jejiban brasta angkara murka miwah ndandani marang rusak ing jagat. Mongko saben-saben ulun manitis marang satriya mesti bebarengan kelawan garwaning sun ya kuwi Bathari Sri, simbole kesuburan. Marma ingkang mangkono sing sabar lan tuwajuh sarta jeneng kita aja nganti ninggalake bengawan ganggo iki. Sadurunge nampa nugraha wujude jabang bayi wadon ingkang tinengeran kupat sinta awit jejabang iku ingkang dadi srana ya kuwi paniti sing Bathari Sri ingkang bakal andayani kabagyanira sarimbit satemah ambabar kamulyan sarta katentreman kesuburan tumraping negaramu Mantili Dirja. Caritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring panges dene aduh bukulut ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan dene paduka sampun dados rana kamulyan kula ing binjang. Prabu Janaka wanti-wanti weling ulun besok lamun ta ana atmajamu wadon wis dewasa yekti satriya ingkang dadi wadah panitisan ulun ingkang bakal anggarwa. Inggih yen mekaten lajeng satriya pundi lan sinten kekasihipun ingkang dados calon jatuh kraminipun anak kula ing benjang bulu. Kabeh mau isih sinengker dening wewadining kodrat lan ulun ora diwenangake narbuka. Nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye tetep ana kang dadi titikan ingkang dadi pertanda. Lamun ta ana satriya ingkang kuat ngangkat sarta mentang langkap pusaka Mantili Gendhewa Kyai Siwa ya satriya kuwi ingkang dadi titisaning Bathara Wisnu kula. Oh
Ah. Wah. Hei. Batari Sri mandek. Wah. Weh. Wah. Weh. Wah. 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 Semangkahang grosro sesumbar lindo keter bumi gonjing kumaludok kuntur gatok ladala Suramrata Jayamrata ger puternaku sayuta mara sakethi wuri ampian kaya wong dolo rebutan kaya menjangan mati. Ayo saanane para dewa maju bareng. Janji Batari Sri ora entuk tak boyong ning Alengka. Suralaya tak awut-awut. Berkenjang Pak Pong Warudaya. Adah soto jenenge rombong, untu entek jenenge ompong, rambut dawa jenenge gondrong, bojo moblong tinggal jagong tumpaki wong wae. Pokoke aja nganti kalah gayeng karo wayang golek sore mau. Padha-padha duwe keluwihan yen kemau ana butane sing sirahe iki dumadi saka semangka, aku ya duwe buta sing sirahe melon. Iblis lanat malah guneman sing ora-ora. Sabar Dasamuka, sabar. Sabar piye? Lagi linggo mak celet paling manggarapi karo aku. Ora nggarapi kok iki. Kowe tak kandhani, sareh dhisik Rahwana Raja sareh. Sareh piye Bu? Aku njaluk Dewi Sri banku iki luput. Apa aku kleru? Jare manut kandhane para dewa yen ana negara dilenggahi karo Dewi Sri, ing kono bumine dadi subur, kawulane dadi mulya. Yen aku njaluk Dewi Sri kanggo kamulyane negara Ngalengka, apa kira-kira niatku sing kaya ngene iki kleru? Gegayuwamu ora luput, niatmu ya ora kleru, ning cak-cakamu sing ngawut Dasamuka. Caramu sing salah. Kowe munggah kayangan unjuk rasa marang para dewa nyuwun widodari Batari Sri. Kowe unjuk rasa kena ning ya gene kowe kok ngrusak marang wewangunan. Tembungmu sugal, tembungmu kasar, kabeh wewangunan ning Suralaya kok rusaki, kaca-kaca kok pecahi, ban-ban kok obongi karepmu piye ngono iki. Ngono ki ra patut minangka tepa tuladha sing jenenge menungsa sing apik iki tansah kebak ing tata krama, kebak ing tata susila, ngerti karo unggah-ungguh. Kowe arepe unjuk rasa kena, golek adil kena, golek bener kena, ning aja ngrusak wewangunan.
Pancen racake para nom-noman ya patrape kaya kowe kuwi. Waton pamarentah anggene netepake adil ora jumbuh karo karepmu, banjur ngamuk turun dalan ngono kuwi. Ning ya ana saperangan para mahasiswa sing tumindake ora anarkis kaya ngono kuwi. Malam Minggu sing kudune dolan karo pacare, ning malah jenak pinarak nonton wayang kaya bengi kuwi mutiarane mahasiswa ngono. Ah, melon. Ya melon. Ngono kuwi. Mula kang mangkono ripalungguhan iki kowe sing sareh. Anggonmu budidaya kuncarane ngalengka kuwi apik ning eling-elingen. Yen panggayuhmu ki ora linambaran budaya tata krama lan subasita kang utama, iki mengko bakale mbabar bab ingkang agawe kapitunan utawa gawe rusak dosa muka. Ulun patrapku ingkang berung iki merga kesurung nataling rasa anggonku kepingin lan kumacelu mboyongi Dewi Sri. Cetane dewa ngabulake panjalukku apa ora? Rahwana Raja. Piye? Merga saka kenceng lan gemblenge gegayuhan kita, mula dewa bakal nyembadani panjalukmu. Ning kabeh mau kudu ngenteni wahyane mangsa kala titi wanci kang prayoga. Maknane piye? Ripalungguhan iki lak garwamu. Garwamu ya kuwi Dewi Tari lagi mbobot sepuh. Lagi mbobot sepuh lamun tondok surung bantering pangesti lan tulusing panembah jabang bayi ingkang bakal linairake dening garwamu bakale metu wadon. Ya. Kowe besok calone duwe anak wadon. Ya anakmu wadon kuwi sing besok bakal dadi wadah panitising Bathari Sri ingkang dadi lantaran kesuburan bumi ngalengka lan kamulyane kabeh kawula dase ana ing negaramu Dasamuka. Wadalah. Nyata dewa pinter, dewa waskita. Ngerti lamun to garwaku. Ya kuwi Dewi Tari lagi mbobot 7 sasi. Calone anake metu wadon. Dadi titising Bathari Sri ya bener mangkono. Matur nuwun Bu kula anggenipun sampun paring dawuh katerangan pepajar dumateng Dasamuka. Ya ning ngene. Sing prayitna lan sing ati-ati Dasamuka. Negaramu kuwi negara sing gedhe, ya. Negaramu kuwi negara sing gedhe, mula ngibarate wit-witan saya gedhe wite mesti saya kenceng angin ingkang bakal hanempuh. Mungsuh sak njabaning negara kuwi pancen bebayani ning luwih gawat meneh yen musuhe saka sajroning keluarga ingkang mapan ana ing kiwa tengenmu bidung api rowang grogoti saka jero mula sing setiti permati lan ngati-ati. Para pinter wis padha paring dawuh. Mulyake negara nggayuh merdika ki pancen angel. Ning angel meneh lamun to ngreksa marang kayuhanane lek wis merdika. Merga kamardikan sing ndok tampa iki mungsuhmu dudu bangsa liya, ning mungsuhmu bangsamu dhewe Dasamuka.
katon gedhe mencorong mawa teja kaya katon jatining Kumara negari Ngalengka. Kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu gumuyu lakak-lakak mbeksa jingkrak-jingkrak lenggah anggedang krang asta malang sila tumpang sikil edhek hanenggih Narendra Yaksa Ngalengka Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja. Bombong pangrasaning driya awit kegebengane wis ana sak ngareping netra nggenya arsa mbabar kamulyaning bumi Ngalengka. Pramila sigra ngawe ingkang rayi kekalih galeyah-galeyah nganti kaya gunung lumampah nenggih ingkang rayi panglebur gongsa kekasih Raden Kumbakarna. Nadyan wujude buta sak gunung gedene parandene darbe bebuden ingkang luhur tulus lan suci marang darmaning satriya dene ingkang repepeh manembah manguswa padha nenggih kadang muda Sri Ngalengka saking kasatriyan Parang Kuntara kekasih Raden Gunawan Wibisana. Bagus warnane anom dasare wingit pasemone wasis pas kita ing ngesti pramila datan mokal lamun ta cinaket dene ingkang Raka Sri Dasamuka. Dadak nyaga ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati raja kang Iwang suksma adile luwih muga paring pepayung mring kayuananing sun satemah babar pepadhang ana ing jagat Ngalengka. Kadange wong Kakang wong Birawa Kumbakarna ana dawuh mapa Kakang Prabu Amiji marang adimu Kumbakarna. Ora keri kowe Gunawan Wibisana. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu. Tak. Marmane jeneng sira sakloron adoh ndak awe cedhak saya ndak reketake. Yektine pun Kakang mung bakal ngelikake marang pribadine Dasamuka dhewe sumrambahe Kumbakarna lan Wibisana supaya tetep ngadeg jejeg ing jiwa satriya ngrungkepi bumi Ngalengka njunjung martabate bangsa lan tentreming para kawula. Kanthi cara para sentana praja kudu gegandengan tangan golong geleng gilik ciptane linambaran dharma suci lan kautaman ndak kira bisa mbabar marang gegayuhan mau. Nadyan to Ngalengka iki negara buta
blegere negarane raseksa nanging buta sing weruh ing tata lan susila aja nganti dadi buta sing betah buteng nganiaya ora duwe rasa kamanungsan babar pisan lan wis dadi sumpah lan prasetyane Dasamuka luwih becik Rahwana ajur mumur lebur tan bisa kinukup lamun ta ora bisa nganti kawulaku marang kamulyan jati. Koko Prabu Kumbakarna piye? Aku banget jumurung. Muga-muga gegayuhan ingkang tulus iki bisa mawujud. Mendah kaya apa mareme Kanjeng Rama Begawan Wisrawa karo Ibu Sukesi. Yen ngerti lamun toh aku kelawan kowe netepi dharma kautaman panjenengane nekseni marang sucining dharmamu Kakang Rahwana. Nuwun sewu. Koko Prabu kalilan kula pun wibisana nderek matur. Romas Bagya Mulya dening Alengka kinayoman dening ratu yang tansah ngagengaken ing lalabetan namung kemawon kula sadreme atur pemut kathah sejarah ingkang sampun lumampah negari ageng Ratu Santosa Sentana Digdaya kala mangsanipun badhe rontok siraping keprabon ical kawibawanipun rebah kasulayah adeging ratu menawi ratu kala wau saklebetipun mulya lajeng lali dumateng Purwoduksina malah kegiwang kalian tigang perkawis. Inggih tigang perkawis menika ing dados sirikane ratu ing badhe njlomprongaken ratu dumateng juranging karusaan. Tigang perkawis kala wau ing antawisipun sepisan Rukmi angka kalih kursi dene ingkang angka 3 putri. Rukmi menika Branawarta kursi menika kalenggan dene putri menika wanita ingkang sulistya ing warni. Bab tigang perkawis kala wau ingkang tetela badhe ngrisak dumateng kautamaning Narendra. Bener Wibisana. Nadyan to kowe ora kandha aku wis mudeng, aku wis hafal. Pancen gunemu iki bener lan nyata. Telung perkara sing dadi panggoda tumrape wong kang dadi ratu utawa dadi sentana utawa dadi pejabate praja kaya sing wis diucapake ya kuwi ngantarane Rukmi kursi kelawan putri. Rukmi kursi putri yen tembunge mentereng ya kuwi tahta harta kelawan wanita. Yen cara kene ya kuwi sing jenenge derajat pangkat lan uga babakan telung perkara kuwi sing sok-sok njrimpet nyandung marang adeke Narendra. Meniki mila bab tigang perkawis kala wau kedadipun singkiri tebih ya ora usah kok kandhani aku mudeng. Ora usah kok kandhani aku iki wis mudeng nyatane garwaku ya mung siji Mbak Yumu Dewi Tari. Ora arep mlengos, ora arep kegodha karo wanita liya ngendi wae. Inggih syukur menawi kados mekaten. Lah saiki ngene. Gatekno rembuke Dasamuka aja nganti klera-kleru anggenmu ngematake apa kang dadi ucape kakangmu iki. Tinutamaning nata berbudi bawa laksana lire berbudi mangkono kowe tak kandhani nembe wae kakangmu iki munggah ana ing kahiwangan bakal njaluk widodari kesuburan ya kuwi Bathari Sri kanggo srana kamulyane kawula Ngalengka. Nadyan to dewa manggahi nanging nyatane dewa semune Sor Prabawa kelawan Dasamuka wasana Bathara Narada paring dawuh lamun to bakal ngabulake panjalukku besok Bathari Sri bakal lenggah ana bumi Ngalengka liwat dalan panitisan.
Mbak Yumu Dewi Tari ingkang ora suwe maneh bakal babaran ya jabang bayi wadon kuwi mengko ingkang bakal dadi wadah panitisaning Bathari Sri ingkang bakal dadi lantaran mulyane wong Ngalengka. Mula kang mangkono Kumbakarna klawan kowe Wibisana. Ndak jaluk panjurungmu dina iki pun Kakang bakal tapa brata munggah ning Gunung Gokarna ora bakal jugar anggonku semedi lamun to anakku wadon durung lair. Mula kang mangkono Wibisana reksanen kawilujengane Mbak Yumu Dewi Tari lan jabang bayi ingkang kinandhut sak mangsa-mangsa Mbak Yumu babaran aku mengko kabarana. Aku kabarana. Munggah ana Gunung Gokarna lan gatekno sing dadi sumpah lan uga prasetyane Dasamuka iki. Lamun to anakku metu wadon tenan. Lamun to anakku metu wadon tenan. Ya kuwi sing calone dadi ibune wong sak negara Ngalengka. Aku njaluk pamit. Wibisana kakangmu nek kaya ngono patrape. Dening Lutira kawang-wang ngekono bang sumirat oh nanging nyatane iki mengko Ngalengka ora dadi padhang malah peteng dedet, ora udar malah saya ruwet, ora tentrem parandene malah tintrim. Mestine Siadi bisa nggagapi lereke pangandikane kakangmu. Anake yen lair wadon bakal dadi ubune wong sak negara. Tegese bakal dirabi dhewe karo Kakang Rahwana. Mendah kaya apa welake dewa sing bakal kababar ing Ngalengka yen ratune Trajang mawaleri agama lan kautamane menungsa. Kakang Kumbakarna lersing dados dawuh paduka menawi Kakang Rahwana estu Malakrama putrinipun piyambak. Ateges patrapipun Kakang Rahwana sanes watake menungsa nanging pakartinipun kewan. Bab iki aja nganti kelakon Wibisana, aja nganti kelakon. Ngalengka bakale rusak, bakale Ngalengka bubrah. Mula mumpung
Kakang Murahwana Yoga Brata Anengguh Karna. Tur dasare kowe cedhak karo Mbak Yumu Dewi Tari. Sanggit rungsit reka daya mrih. Rahayune ngalengka ndak pasrahke marang kowe Wibisana. Sing tetek sing dadak aja mangu-mangu rasamu. Sono ingkang sowan sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mbok Ratu Dewi Tari. Adiku wong sigit Wibisana banget panarimaku ora liwat pangestuku tampanana lan lenggawe ingkang prayoga yayi. Nun inggih Kakang Mbok, pangraos boten kirang prayogi anggen kula sowan ngabiyantara paduka. Janur gunung kadengaren siadi nemoni marang Mbak Yumu mlebu ning kedhaton. Apa kira-kira sliramu selak kepingin nggendhong sarta angudang marang ponakamu ingkang ndak kandhut iki? Ndak kira ora suwe meneh pulunamu iki bakal weruh padang hawa. Mendah kaya apa bungaing rasaku lan mareme Kakang Prabu Rahwana. Lamun to anak sing ndak kandhut iki wis lair, lan muga-muga jabang bayi iki bisa besok dadi yen wong lanang santosa lair batine kaya ramane. Hewatine lamun ta wadon bisa dadi panutan marang kautamaning putri ing negara Ngalengka. Yen jabang bayi iki bisa netepi marang kekudangan tegese sewu kamulyan ingkang ndak tampa yayi. Lenglenging driya mangu mangun kung kanduan rimang lerlena tanpa kanin yen tan tulusa inggih Kakang Mbok. Mugi-mugi sedaya panjangka dumateng lelampaning kebak kabagyan menika saged mawujud wonten ing bumi Ngalengka. Namung kemawon menapa dipun keparengaken menawi ingkang rayipun Gunawan badhe nderek matur kanthi cara catur netra kemawon. Tegesipun bab menika namung dipun rembak kaliyan Wibisana saha Kakang Mbok dah nilaraken papan menika. Yen pancen ngono sing ndok karepake tan wurung aku yang bakal jumurung. Biyong mban cangik lan kowe limbo. Wonten dawuh Raden Ayu, wonten dawuh Ratu. Kowe nyingkira luwih dhisik cangik lan limbo. Lho. Niki kula mboten sida pentas. Wektune wis yahene arep pentas. Ora mesake leku dandan ket bar magrib. Nganti leku gaya alis tak busek, pasang meneh busek nganti sak jam. Lek ora golan ning rugi bokongku tiwas tak kei bantal. Kowe nyingkira dhisik iki wigati ora kanggo clometan kaya ngono. Ayo nduk mundur sik. Sewu Kakang Mbok Ratu. Kalilan samangke kula badhe matur wonten sisi pengatur kula diagung pangaksami paduka. Yektosipun
menapa to darunanipun ingkang rayi kumawani nilar tata krami sowan wonten ing kaputren tanpa piniji yektosipun badhe atur wuninga nembe kemawon kula tinimbalan dening Kakang Dasamuka. Dadi Kakang Rahwana wis kondur saka kayangan. Banjur saiki ana ngendi kok ora ndok dherekake kondur mring kedaton pinanggih kelawan aku. Nun sewu. Kakang Rahwana dereng kersa kondur pepanggihan kalian Paduka karana taksih wonten gegebengan ingkang nembe dipun tindakaken samangke Kakang Dasamuka minggah wonten ing Gunung Gohkarna Yogabrata ngantos lek ing jabang bayi. Batobat. Kaya mangkono pangorbanane Kakang Rahwana kanggo nyembuh marang yuwanane jabang bayi. Direwangi toh jiwa raga prihatin ora ana kendhate. Inggih Kakang Mbok, namung kemawon. Nuwun sewu. Kakang Dasamuka menika sampun pikantuk wangsit saking dewa bilih putra Paduka ing benjang badhe miyos putri lan badhe dados wadah panitising Bathari Sri. Yen ngono aku besok bakal dadi dalan kesuburan lan kamulyaning Ngalengka. Wibisana marmi rasa kaya kejugurkan wukir sari kablabaran samudra madu ketitik. Hyang Wisesa bakal paring kanugrahan ingkang agung tumrape negara Ngalengka mergo anakku wadon titising widodari. Namung kemawon nuwun sewu, Kakang Mbok. Nugroho ingkang kados mekaten endahipun menika, nugroho ingkang kados mekaten endahipun menika malah kepara andadosaken Kakang Dasamuka wuta dumateng kautaman, supe dumateng karahayon, lirwa dumateng wewarah suci. Dasaripun menapa kok kula matur kados mekaten ketitik ngumandang sunduling tawang mbrebeki talingan ing dados sumpahipun Kakang Rahwana. Menawi putra putrinipun mijil pawestri ing benjang inggih anak kala wau badhe kapalakrama piyambak dening Kakang Dasamuka. Oh. Turem dewang kara kingkin lir manguswa kang ayon dinyo ilang memanise duh Hyang Agung mugi paring pengayoman dumateng kula kaya dipun dodhok jantung kula bareng keprungu cape nganti tega tegel mentala ngrabi marang anake dhewe wis blawur paningale Kakang Dasamuka dudu pakartine menungsa nanging prasasat kaya pakartine satuk aku ora bisa nampa kanyaten iki aku ora lila lamun to anakku wadon dikrama karo Kakang Rahwana. Kakang Mbok Tari nadyan kados pundi kemawon bab menika sampun ngantos kelampahan wonten Ngalengka. Mila saking menika kula ingkang badhe ngreka daya ngrekayasa mumpung samangke Kakang Dasamuka nedheng Yogabrata wonten ing Gohkarna. Prayogi kula badhe nggege mangsa ngelak wanci laire jabang bayi. Syukur bagi sewu menawi lairipun bayi menika jaler. Ewa semanten kok miyos pawestri, kula mangke ingkang badhe nindakaken sanggit rungsit supados jejabang kala wau boten dados korbanipun Kakang Rahwana.
Banjur palungguhan iki kepiye Wibisana? Samangke monggo kula dherekaken dhateng pepengkeran. Kula ingkang badhe angruwat panandhang paduka nggege dumateng laire jabang bayi.